degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo. Degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengin ngetok. Lencir kuning marak ati sapa wonge ora pengen nyipok. Pak aku ngomong Apa to? Mbok cipake ta? Loh, tak cipok muni. Muni piye? Puk. Nggak mau, nggak boleh. Jangan. Nggak boleh, aku tuh masih underage. Aja ngono. Gimana? Ditlateni le nyawangi sak jam 2 jam ngono. Ya, gimana? Kena mutah. Ngono lho. Ngibarat wong numpak susu. Alah. Prau. Ya ampun. Prau. Praune momot susu. Kok iso susu lho, dhek latah marai Mas. Angger nyawang apa no disebut. Wah, bahaya lho iki. Saya tuh masih Ayam. underage. Latah Ya iki, Allah. latah. Nggak paham Nyawang saya apa lho. gitu. Marai nyapa ngono digawa ngalor ngidul ora tinggal ngomah ae. Wong Bareng ngono yo ketok. Apa loh? Ora apa-apa nek aku tak WA ae. Apa mau? Ayun-ayun buka saka bonang. Rungokno. 6 jiji rolu nempyong. Pripun? Pripun? Nyolong pethek lho iki. Nggih. Lah, terus piye, Mas? Balungane nututi. Balungan nututi. Rolu roji lumo luro moluro ji lumo luro 6 lumo 6 roji 6 molu 6 luro luji rogong. Pripun karepe padha ming larase mboten sami ngeten. Garap Mas. Waduh, garap kok. garap hebat pripun Mas? Elok. Ayun-ayun buka saking Elok. bonang. Percaya ta sampeyan Percaya Mas kula. Mandol Maha Tapi Wiku. gending liyane. Gending liyane coba Mas ketawang Ibu Pertiwi sing penak-penakan ae. Buka Ibu bonang. Pertiwi ya saka bonang. Piye Mas? Piye Mas? 6 luro jiji rolu nempyong. Lho, kok padha karo-karo ta Mas? Pancen gamelan iki mirip-mirip. Oh. Santi Mulya. Lah, Santi Mulya ki rada angel ki. Sati Mulya saka bonang no. Piye Mas? 6 luro jiji rolu nempyong. Kok padha neh to Mas karo Ngomongin nek gamelan iki mirip-mirip. wis golekno gambir sawit. Gambir sawit saka bonang no. Piye? 6 luro jiji rolu Nempyong. Kabeh nempyong lho. Ah, pale yo nggur kuwi kok. Tapi nuwun sewu, seorang seniman kuwi ora mung besus ngadi busana, ning ya nggon olah swara kudu mumpuni. Walaupun awake dhewe ora akademisi tapi seniman otodidak swantene Mas. Nah, iki sing rong Jenengan ati mau promo niki. sonten lak matur ta. Wong nek sirahe gundul ki suarane apik. Nah. Nggih niki. Lah nek Ibu terima Tete. Pak Jo kalah kalian niki Pak Jo. Pak Jo sinten? Jo Taslim kalah. Taslim ti awal saka Jo. Lho ben keren Mas. Oh, iya. Niki Mas Mondol diaturi kersane bawa-bawa Nggih, nggih. nggih, monggo. Ya dhewe apa nganggo anu ben ketok ada. Ya ben ketok enek romantise ngono ya diwehi gandengan kok. Oh. Wong trek nganggo gandengan. Mbak Winong apa Mbak Birgita? Pilih dhewe Cak Mondol. Mbak Winong apa? Mbak Winong no. Boleh. Wah. Zat. Nah, iki lagi Nuansanya serasi iki. percintaan ya. Iya, Karena no. ini kan yang nonton mahasiswa-mahasiswa, remaja, Remaja. atau para pemuda yang lagi senang-senangnya dengan jatuh cinta. Mungkin banyak yang jatuh cinta. Ya, berarti nuansanya percintaan. Percintaan. Slendro cocok iki. Slendro monggo Mbak Birgita. Mbak Mbak Winong. Winong. Koyo plin-plan. Piye sih Doni sapa? Lah lungguhe jejer. Repot tok musuh solar niki wayahe genset tok. Jadinya siapa ini? Mbak Winong. Oh. Mangga. Tadi itu tak kira udah selesai ya, kadung tak salimi yuk munggah neh. Loh, kene iki nera munggah pindho emoh. Kene kudu pindho. Silakan nuansa percintaan. Nuansa percintaan. Rukun Islam. Teme kene ya Allah Gusti, tak Kuwi tamih. kepeling ya nyuk. Wong kok jarine nuansa percintaan, bermesraan kok rukun Islam ki lho. Kuwi yo ngelingne nggon percintaan Mas ya wong lagi jatuh cinta yo eling neng ngibadah kok iso. Ya aja to sing percintaan kok iso goblok. Lah apa enae? Gundul Yang lain tengah. yang lain ngono to lho, mosok Ya, percintaan. Oke. Slendrone ya. Memanesmu kala. Marai barkan. Ora. Ora. Maha Wiku. Nggih. Dwi Jawara Ambreng. nyapa marai barang. Memanismu kang ujiwat Alah. Kok iso tekan Jula-Juli iki lho.
memanismu hangu jiwa. Arep marahi mesti. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe. Moho wiku. Dwijawara. Hambrengeng. Ya. Memanismu kanggo jiwa. Suarane apik wae. Raine sing elek. Pengen apik ya dicet. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu. Mustikaning jagat ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba sliramu. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji katresnanku kanggo sliramu yayi. Piye to? terokno sik. Terok. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji sliramu sing tak tresnani. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu sineksenan jagat saisine apa ta? Ngomong dhewe ngono lho. Wong iki tak warai lho. Kedawan kuwi Cak. Kedawan kowe. Ya Mas ya ampun. Nang ora iso apa ndak to jane? Mas Darmono ndol jenenge. Darmono. Piye to? Winong. Kok Winong. Aku kleru terus oket mang. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utaing ludra sedumuk bau senyari bumi. Oh, apa tadi? Wedak pisane kok. Sedumuk Rawe-rawe bathuk. rantas malang-malang putung sedumuk bathuk Senyari bumi ngono. Kaya nek bathuke ya. Wampluk nekat ora iki. Ngawur. Ngono ngaku Maha Dwija kae. Ngono jare ambreng-ambreng. Agawe runciting Galih. arep marahi. Ora. Kaya pinter-pinter Ki dhewe. Dwija ngendi to, Cak? Kok ngene ya model Kuwi ya Dwija? mondo montok kuwi kan lho. Lara apa? Lara apa kowe? Kencing manis. Aja ditakoni sik. Lah lara lho Mas, wong kudune kan rara kok lara. Rara ki wong wedok utawa wanitae celukane rara kok lara. Lah nek pas lagi lara, Oh iya. rara apa kang nedya? Wong kok ayune kaya ngene. Wah, iki sing diarani wanita 4 sehat 5 sempurna bergizi. Langsung lep Degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengin ngetok. Lencir kuning merak ati, sapa wonge ra pengen nyipok. Pak, aku ngomong. Apa to? Gua cipok ya, Dal. Loh, tak cipok muni. Muni piye? Puk. Nggak mau, nggak boleh. Jangan. Nggak boleh, aku tuh masih underage. Aja ngono. Gimana? Ditlateni le nyawangi sak jam 2 jam ngono. Ya, Kena gimana? mutah. Wong Saya tuh ora- masih underage, nggak boleh kayak Ya gitu. itu masih underage. ora apa-apa wong Lah ora dhewe lara. apa underground ayo. Dia underrock kok. Ora lara. Ya. Umpama munduta rukmi. Alah. Rukmi iki lho. Rukmi. Wis diganti. Ganti untumu iki. Untumu pucet. Umpama munduta rukmi. Dat tenan. Tartamtu tak ruti. Nonano. Lah. Melok nonano lho. Takepane lho nyok. Jok. Ngibarat ngono lho. Ngibarat
wong numpak susu. Alah. Prau. Ya ampun. Prau. Praune momot susu. Kok iso susu lho, dhek latah marai Mas. Angger nyawang apa no disebut. Wah, bahaya lho iki. Saya tuh masih Bayang. Android sih. Latah Ya iki, Allah. latah. Nggak paham Nyawang saya apa lho. gitu. Marai nyapa ngono yo digawa ngalor ngidul ora tinggal ngomah ae. Bareng ngono yo ketok. Apa lo? Ora apa mun aku tak WA ae. Oh iya. Pon duwe PWA ora. Gadahe WC. Hilani. Kayak ngomenyek. Zaman saiki ora duwe WA. Telegram. WA-mu. Alah. Latah tenan iki latah. Latah. Lumampah tanpa Sik. Cangkemmu lepasne ngono. Dipasne, jarine Dwijo ngono lho laras ndak iso ngepasne lho. Goblok ya goblok tapi aja nemen-nemen lho. Kuwi lho dilepasne. Ndi iki? Sak pira? Lumampah. Alah kaya jek. Piye to jane? Lumampah Ah. tanpa welah. Enak tenan ae. Ing madyaning jala nindi. Cek to. Nindi sapa? Nindi iki sapa? Nidi ya nindi. Kelingan mantan iku jenenge nindi. Alah, cah rupan ki nyambik kok. Nindi. Jalo Nidi tegese iki Nidi. segara. Masa nindi lanang. Sindi. Temah gonjing ngagenjong ning pagulingan. Wah, imeng wis mbok aturke bawane slendro. Saiki terus pengen apa mang jare pengen duet. Apa? Pomo bawane slendro Terus malik pelok barang oleh ora? ora apa-apa. Ora apa-apa ora angger apa-apa. larase pas lek Larase tembang ora pas. masalah. Oh, Pelok oke. barang apa? Apa? Manis no. Oh, Aku gendeng nyawi. seragenan. Seragenan. Manis. Manis. Boleh. Boleh. Sing piye ta lagu manis? Manis dek. Kowe kencing. Alah. Pancen manis. Ya, Kowe sing kencing manis jare mau Mas kok iso malih aku iki lho jan. Giyah aku ngene iki. Ora apa-apa, wong enek ya nggo riki yo. Pelok barang ya. Nggih, pelok barang. Monggo manis diaturake. Cak Mondol melawan Winong Nawangse. Oke. Yuk. Oke. Asik. Asik. Cak Mondol. Ya ya. Asik.
Winong. Pripun Mas Yoyo nggih to? Mas Mondol sarwa saged. Wah, napa-napa jos niku. Swanten nggih ora kalah karo Pak Taslim. Ha nggih. Janjane nyuwara pun becik ning ya ben lucu diklerok-klerokne. Diklerok-klerokke, asine apik nggih, tempone diklerok-klerokne terus larase nggih. Salah tenan diklerok-klerok. Nggih. Niki wonten nawala. Monggo dipun waos, Mas. Sugeng dalu Bapak Dalang. Kami dari Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa Sanggar Barada nggih. Nyuwun gending kapilut nggih. Gending menika dipun aturaken dumateng Caksi Lover nggih. Lan sedaya pandemen ringgit purwa kagem jampi sayah matur sembah nuwun nggih. Salam bergas waras madangkala selalu di hati nggih. Sapa iki? Monggo kapilut sinten? Mbak Tuti. Mbak Tuti. Kalih Mbak. Pun Mbak Tuti tok nggih. Nggih. Apa? Kapilut. Monggo Mbak Tuti damel isu-isukan. Nggih. Mbak Tuti saking Ngawi, Cak Yudo saking Ngawi. Lek Cak Mondo keng pundi? Saking Ngawi, tapi asline keturunan Pakistan. Pakistan. Nggih, Pakistan ku bapak iblis mbok setan niki lare iki. Mulane raine kaya grandong. Pak Yoyo. Kaya Dulu anu lho, Cak Mondol niki ahli syuting lho. Kula sering di syuting niki lho. Nggih. Ahli syuting terus iya Cak ya, foto. Asal bisa. Syuting rumiyin dereng Syuting. dagel niku pertama syuting, nate damel film pendek bareng kok niku. Kreatif. Saking pendeke kependekan gene sing delok Pak niku. Kok film pendek. Saiki alatmu kan mbok dol apa iji? Ya didol. Wis gak payu Ora payu nyuting. Kuwi tenan to kuwi. Saestu kula Kang sering syuting kados disyuting. niku kados anu niku masih Niku, sing nggih. gene nderek Kameramen niku. Dadi niki lho, niki niku gubedi sirahe cilik. Nggih. Headphone niku gede ngoten, sirahe cilik. Terus wonge mboten ketok ana nyutung sing lucu asline niku Pak Yoyo. Nggih. Saestu. Raine kados alien niku lho. Dadi ndasku iso-iso ya sakmene. Ayo. Yo diaturake Mbak Tuti iki Kapilut. ngersake kapilut. Nggih, siap. Enggak, yo diaturake Cak kapilut dening Mbak Tri Hatuti. Yo. La la la. Tongkat.
Matur nuwun Mbak Tuti. Elok. Mbak Tuti. Nggih. Tembang menika kala wau ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Dr. Sukiman Bandung. Ingkang panjenenganipun kepareng monitor lumantar streaming. Ugi sedaya para kadang-kadang ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi Channel dimanapun Anda berada. Kadang-kadang tim biru, para subscriber Kuntadi Channel matur nuwun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca. Cak Yuda, dawuh gandeng menika sowan wonten ing Surabaya. Nggih. Ciri khas Surabaya niku sing terkenal lak Tanjung Perakipun. Nggih. Ha, nggih. Kalih enten melih Mas. Napa? Sing nika. Semanggi Surabaya. Tapi to Mas ditabi kalem-kalem nah. Semanggi Surabaya. Lontong balap wono krama. Dimakan enak sekali sayur semanggi kerupuk puli beli Jenengan kok ya sik apa? alah kula kok harganya sangat murah sayur semanggi Surabaya dimakan serta didorong masuk kampung keluar kampung beli pun sama termawan pun Urung utuh lho iki mau entek. anu mboten apal Nggih, Surabaya. nggih bat Surabaya Lah, menapa to sebabipun Nadianto rumiyin jaman perjuangan ingkang perang melawan penjajah niku lak mboten namung Surabaya. nggih Wonten Bandung nika Nggih. lautan api, Api. wonten Jogja kembali Jogja kembali dan wilayah-wilayah yang lain yang ditetapkan menjadi kota pahlawan. Kenapa kok Surabaya? pripun Mas menika Piye, Gong? Merga rumiyin niku wonten petinggi sing saka sekutu Nggih. saking Inggris niku pejah wonten Surabaya. Jenenge sapa? Jenderal Miyabi. Malabi, Gong. Malabi kok Jenderal Malabi. Yabi niku lak tesik dulure kakek Sugiono. Ha iya. Merga wonten guguripun petinggi sekutu nenggih Jenderal Malabi satemah mriki dipun tetepaken dados kutha pahlawan. 10 November 10 November. kawiwitan 22 Oktober wontenipun resolusi Jihad, jihad mula saking dadi- Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Mantap. Paham kula nek kula sak level Mas kalian jenengan kula. Mula 22 Oktober ditetapkan sebagai hari, Hari santri. Nggih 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 nggih. Riyen nate kula gelar niku Wonten Tebireng. nggih. Ah, nggih. Wonten anu UNER Mas, UNER. UNER, nggih. Sampeyan urung nang kono urung. Lah nggih maksudnya cerita Tebireng sampean anu wonten UNER. Oh, Nah kula nggih. dereng rampung wis sampean. Ah iya. Nggih, nggih. Nah, pripun Tanjung resolusi Perak jihad. niki sida napa? Niki Mbak Birgita Ayu Mbak niki. Birgita Ayu ayo Mbak Siap, Birgita. nggih. Memang wis semanggi Surabaya iki ganti Tanjung Perak. Iya. Mau wis rek ayo rek wis wae. Cek komplit pisan. Masa nih Pak? Nggih, langsung Oke. titit. Ah ya. Alah mbok dibaturne to Mas kok titik tok. Lah pertama ya titit wis. Nggih. Titit duwi damar mati mulia siti lunga pasang sepi mati semar mendem do re mi sol sinang dodol biar
cilik. Pak Cahya. Bu Cahya. Pak Mondol. Bu Mondol. Pak Yuda. Bu Yuda. Monggo tindak Tanjung Perak. Tanjung Perak. Tepi laut. Pikiramu neng ndi? Pikirane bir kita. Pikiranku keri, Pak. Iya. Ya. Tanjung Perak. Tepi laut. Tepi laut. Boleh ikut. Pak Pengrawit. Sik. Pak Jono. Mas Mbak mahasiswa. Monggo tindak Tanjung Perak. Tepi laut. Tepi laut. Boleh ikut. Tanjung Perak. Tepi laut. Tanjung Perak. Tepi laut. Hebat gimang. Ambak lawas iki kepenak seger tak Yuda. Nggih, saestu. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, Ini janggut, ini sikut, ini perut. bawah perut. Tanjung Tanjung Perak. Saya Mas Yaya. Iya sih kaya ngono kuwi. Hebat. Ya kaya ngono kuwi nggih. Ayo. Luar biasa. Biasa lah. Nggih. Nggih. Saniki ditutup kalian Mbak Okvalica. Falica, putra dari Kota Udang, Sidoarjo. Betul. Itu kanca-kanca mulai arep digawani terasi, Kalih? Mbak Okva. Saestu to? Iki saestu men disiapne teng wingking terasine jan. Mblenyek. Jare sapa? Jarene sopir-sopir lho. Ora trimo lho ayo. Gak trimo aku. Enggak kan nek Sidoarjo kan terkenal nggon apa kuwi terasi, nggon Iya. udang, ngono lho maksude kanggo oleh Bu Kesi apa Oh, Pak ngono. Cahyo, terasi. Iya. Kanca-kanca yoga ora usah lah, cukup terasi liyane. Apa kuwi? Ya mulai tak WA. Mesti lak WA, gak duwe WA aku. Nggih. Sing nadyan sithik enten jaipongane. Weh, Nah, nggih carapane. ditanjakke wong penari ya Mbak Fam nika. Ha nggih. Jurusan tari tapi nggih saged inden. Nah Hebat, niku. hebat, hebat. Nggih, dadi nyindene ya tanja, njogete ya ketok. Saestu. Sami kalih Mas Mondo Limbang lah. Tir padha irenge, sir padha senenge, sosok wadahe kendi, cocok rasane ngati. Ha nggih. Mas Niku Mondo Mondo jogete nggih. sae. Jogete ape? Lho pripun? Saged nyakel lho, Pak. Cucuk laku lho menika Mas. Cucuk laku. Lampah. Dandan bagusan. Blas ora bagus.
Kowe iki tumbak dicucuki. Gak maksudnya tak anu lho. Nggih. Napa tembang? Kitir sumilir. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Kitir kok cipir bener sampean. Kitir. Kok cipir sampean wamu nini. Sing muni cipir sinten? Niku sampean wau. Lah niku salah. Lonyo. Nggih. Karyanipun Ki Gedhuk Siswantara saking Laladan Kediri. Nggih. Nggih, anu alumni UNESA, Pak Gedhuk Siswantara. Nggih to? Saestu Sanggar Barada Mas Gedhuk Siswantara menika. Oh, alhamdulillah. Pak Johan, Mas Joko Porong, Mas Gedhuk Siswantara, Mas Didik Wibisono Kediri, Nggih. alumni mriki, Mbak Proborini mriki. Wah, Nggih. nggih. Cak Mondol nggih mriki. Mboten. Untak untuk. Lagi oleh Universitas 17 Agustus. Gitu untak-untuk. Monggo Kitir Sumilir yuk diaturake jados. Joget ana cak. Wah, bantengan iki, simpatik. Nek bantengan piye nek bantengan ndang? Oh, Awake dicak banteng. Sikile nek bantengan. Mosok gur ngono. Nah, sing kene lho. Ya, yang ngono bantengan tarah yang ngono. Kaya Soiman ayo. Yo. Ayo madang kara.
kanceng. Mula lek pas prei ngoten nika nonton streaming. Nggih, selalu Pak, kula selalu. Lah kok iki mau kecilik? Alah nggih, pisan iki. Mau ya kecilikno. Pindho lho kok. Ndek ngenane ki ya kecilik. Ya nek ping 12 lah, ping 12. Nggih. Sayuda. Dawuh. Nggih, damar mancung cinupet nggih. Nggih, balung jagung pinunggel. Ha nggih. Monggo ucapan terbaik untuk kampus kita UNESA pripun. Semoga ke depan UNESA semakin hebat, semakin bermartabat, menciptakan generasi masa depan yang siap menjawab tantangan zaman, berdaya saing dan sanggup untuk menjadi pemimpin bangsa masa depan. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Sayuda. Nggih, nderekaken.